Mbak. Terus bojo loro. Sabar sih, Mbak, sabar sih. Ora usah keprungsung. Ngerti-ngerti kok loro. Lae. Mas Gareng, ayo kene duet karo panjenengane. Karo Pak Pendak we, Pak Pendak. Ayo Pak Pendak. Oh. Saben dina mung ngelamun. Dadalah jroning sepi semut. Ai ayo hamong tansah katuluy Mas. Wewayanganmu awas Kang Mas wong bagus. Lina-litan bisa lali awas. Saya hangrarujit hati. Ai ayo lelema wong bagus awas. Ladalah mansaku mandil eneng padang ing netra. Ayo Mas. Dijak duet kok malah metetek ning kono ki ngapa? Apal pora nek rapal rasah nampa job. Aku ki diapusi. Apa enek MC kok mung metetek ndeloki HP, ndeloki unyil, ndeloki BF. Maksudmu piye? Iki lho, ana gambar nganti dengklak-dengklak dlusuran turut ngisor ngamben. Ngono kok rapi tu selawe moh ora. Saiki nambah aku. Mundak. Lah nangku ngisin barang iki mbok 50. nek-nekke. Mundak 50. Ndak 50? Mosok mung 50. Iki ngetike bener iki apa ora? Iki panggodane katresnanyo. Lah lagune apa? Matane iki. Oh ngimbang ana kok iso panggodane iki lho. Sik dhewe iki ya imbang ana ning nadyan lumakune kuwi terus entuk panggodane kuwi bab katresnan. Wong ketoke pekok kok bakno tenan lho. MC anyaran kok, Bu. Oh, Malik. Maklum MC Ora anyaran. ngarani ngene iki lho, sak penake ora ono potong akare. Sik didulek iki panggodane iki lho. Mbok hapus yo ndak. Imbang ana panggodane. Aku tak duet karo Pak Deku. Pak De sapa sing tau ning kono kae? Senen. Pak De, Senen sok. Pak De nika. Pak De Kasidi. Bandul. Nggih, Bandul. Pak Di. Engko to Pak De. Kok alang nggo sakniki jenengan. Alah lae. Engko to Pak. Pak. Oh nggih. Padha sadi bari. Padha saidi. Ayo mikir ning kono nyapa? Sik rong temu timbang kisinan. Wong digawe larang-larang kok nyanyi kleru. Ngapunten lho Pak. Pak Mengkugati, Pak. Pak sinten Pak Mengkugati? Wah, aku ra Pak Sadiman. Oh nggih, Pak Sadiman. Pak Sadiman mangke ngersake lagun menapa Pak Sadiman? Pendel kecakot. Oh Pak Kasidi mawon nggih, siap ngoten. Napa Ibu? Kudangan. Mosok yaketen jembeng Ibu. Kudangan dijengglengke. Oh nggih, siap Ibu, siap.
Mongko nimas katresnanku bebasan ayo tan iso tinungku cunduk lan prasetyamu sakitke tak korbanake jiwa lan selamat siang Pekok udelmu lha iki maca apa nyanyi iki lho? Oh, ora tau. Lah kok nyanyi kok apa tega sira Kang Mas? Aku iki nyemani pendak iki tega menan ndak kowe. Ning ya anu lho Bi, iki matur nuwun lho. Enek MC cek kaya ngene iki ora mundak-mundak bayare. Aku iso nguyuh tenan iki. Karo Parion piye karo Parion? Karo Parion ya kata tidak apik kowe lah. Lah nek wonge. Ning nek lakone apik kono. Lae. Wis maca kleru. Iki jane nyanyi apa piye iki lho? HP-mu padangno sithik obu peteng ora jam. HP-ne wong ruweti peteng nek didelok kok ngene ben ra ketok. Apa tega kan kudune ngono. Apa tega sira Kang Mas? Lah nggih lho leres Ibu. Betul sekali Ibu. Ngono kok nampa cek. Hayo wirangno, hayo wirangno. Ah kebutuhan timbang anakku ramangan. Pateni wae anake. Maklum MC anyaran kok. Bulurah mau mihak aku saiki yo maca yo ngono gareng ya. Tenan aku yo. Wong tekan ngene iki lho. Tekan piye? Kowe iki wirangmu wis gilani wong lho kowe iki. Nek aku gagas wirang ora arep ngorek-orek lai. Alah Gusti Allah, paringono sabar Gusti, kaya ngene kok dikek urip. Tuntunan dadi tontonane ngene iki. Iya. Aja ndelok gedhoane jero. Iya. Nadyan to celorekan ya bosok jero ya. Iki pemendem Marimas apa bete mau? Lek rong renteng. Wani wirang tenan, jos tak akoni jos iya. Total to? Hah? Total. Belas. Soteng Mas. Kon isin ngono. Totale patel iki. Wah, ape petenge ra jamak. Mongko Kang Mas katresanku. Bebasane kan bisa kinuku.
pripun? Sampun apa dereng Bapak? Dereng. Dereng. Iki kabar kula tampa. Nggih. Biasane jeng teko nek garenge pun semaput. Oh enggak, amin ya Allah. Gedoanmu nek aku semaput tok amin iki kepiye? Lah apik lho semaput, lah timbang kowe mesti mirang-mirangke kancane. Jangan Apa tega sira Kang Mas sidroke janji. Oh, aku jane iso. Mung tak klerok-klerokke bulurah kan iso guyu. Oh, aku nek ingin ndelok bulurah angel guyu iki iso guyu kok. Wis ngomong nek kewirangan ngono, syuting Mas. Janjare kowe nang endi? Hatiku sujud kowe kencan karo wanita-wanita liya. Ngene iki 750. pas. Apa tega sira Kang Mas cidra ing janji. Ngono kok nampa job. HP-mu kuwi kok Sampun Pak Pendak, matur sembah Algoritmane nuwun. nek tak Sing buka ngersake wau Bapak sinten? Bapak Rejo nggih. Bapak Rejo nggih. Bapak Ini endi, rame, Wong? Rejo niku nek nggen kula rame nek dene iki golekane kenalan. aku tak rewangi kisinan wong sak Piye? desa kok ndi Mbah Rejo. Pak Rejo. Enten mburi. Oh nggih, sampun imbangono katresnanku. Ngapunten nek kala wau kewirangan. Inggih. Jedule panggodane Katresna.